palakrama karo lelembut. Cerita sing bakal tak babar iki dumadi ing daerahku Klaten kono. Penulis pancen asli saka Klaten, kutha cilik peneris sawetan Ngayogyakarta. Dene saiki penulis wis 16 tahun mapan ing kutha sing katelah kutha pelajar lan kutha budaya Yogyakarta. Nanging semono, carita kang bakal penulis babarake isih tetep gawang-gawang ing pikirane penulis. Awet penulis saben dinane mesti ketemu marang priyayine. Asmane sebut wae Pak Tejo. Waktu kuwi umure penulis isih bocah. Penulis isih sekolah ana SD. Saben esuk Pak Tejo tansah liwat ngarep sekolahane penulis. Namung tindak nanging salah siji astane mesti nutupi tutuke nganggo kacu. Yen tindak rada rikat, semune wedi yen kedenangan. Merga saknyatane sinambi tindak Pak Tejo mesti ngendikan dhewe. Mula latine tansah ditutupi kacu. Pak Tejo piyayine cilik dhuwur, bagus tur necis yen ngagem busana. Ora mokal awit piyambake ngasta guru ning salah sawijine STM ing tlatah Klaten. Penulis sak kanca sing pancen wektu semono isih bocah duwe panduga menawa Pak Tejo salah sijine wong kang gerah oneng alias ora waras. Orgil ngono yen kancaku padha moyoki. Anehe dipoyoki bocah-bocah ngono kuwi. Piyambake ora nate duka, kaya cuek wae. Tetep wae tindak rada rikat sinambi ngendikan dhewe. Kaya-kaya Pak Tejo menikmati banget suasana kaya mangkono kuwi. Saolah-olah sak dawane dalan hamung ana piyambake. Ora ana wong liya kang meruhi tindak tanduke kang aneh-aneh kuwi. Tansaya suwe umure penulis tambah dewasa. Penulis saya kepengin mangerteni apa sejatine sing lagi disandang dening Pak Tejo. Dilalah kersane Allah nalika penulis ngangsu kawruh ing sekolah lanjutan atas. Papan pamulangan iku pener sak kidul ing daleme Pak Tejo. Saka kono penulis antuk wangsulan sing cetha sing magepokan lawan rahasiane Pak Tejo. Miturut tangga teparone lan penulis uga dijak nilik daleme Pak Tejo sing kapetung cilik rada cedhak karo kali. Akeh wit-witan gedhe, nanging sing paling akeh wit pring gedhe-gedhe lan rungkut. Omah cilik mau mung dipasangi lampu bolam sing padange udakara mung 5 wotan sing dipasang ing teras omah. Omah kuwi uga tansah sepi lan tutupan terus. Amarga sing nglenggahi ya mung Pak Tejo ijen, ora kagungan rewang. Nanging ana sing luwih ngagetake penulis. Awit caritane para tangga teparo sak kiter kono. Menawa Pak Tejo asline kagungan garwa lan putra cacah 3. Ning garwane wujud lelembut sing kasebut peri. Tangga teparo sak kiwa tengene wis padha apal lan maklum kahanane Pak Tejo kang kaya mangkono. Tangga teparo padha ngerteni menawa Pak Tejo kagungan momongan anyar ya awit tingkahe Pak Tejo piyambak. Nalika esuk subuh, Pak Tejo mesti wis njarangi jarik, semean, grita, popok bayi lan klambi bayi. Nalika kawitan biyen, tangga teparone uga ora percaya ana manungsa kok palakrama karo bangsane lelembut. Nanging prastawa esuk-esuk Pak Tejo wis njarangi popok bayi, grita,
Jarik lan sak panunggalane uga rampe kagungan putra bayi sing mbuktekake menawa nyata Pak Tejo kagungan garwa lan garwane nembe wae mbabar putra. Durung ilang rasa gumune. Let 30 dina Pak Tejo uga ater-ater mring tangga Teparo. Awujud sega bancaan komplit kajatan selapanan. Kebiasaan ngumbahi kopoan ngono kuwi suwe-suwe ilang bebarengan karo umure putrane sing memper karo umure anak manungsa. Kedadian mengkono diambali dening Pak Tejo nganti ping 3. Dene anggone kagungan putra ya let 2,5 taun karo 2 taun. Lan Pak Tejo piyambak uga ngetokake pasuryan lan ati bungah menawa ana tangga Teparo sing nakokake bab putrane. Kadang yen ngarepake maghrib, Pak Tejo lenggah neng teras daleme. Karo ketinggal nggendong bayi sinambi rengeng-rengeng. Kabeh tingkahe Pak Tejo memper kaya dene bapak kang lagi nina bobokke putrane kanthi kebak rasa tresna lan pengarep-arep bisa ing besok putrane dadi wong kang migunani. Nanging mbok menawa amargane palakrama karo bangsane peri, kabeh putrane sing cacah 3 mau ya ora awujud manungsa kaya bapakne. Ning kabeh ya dadi saemper karo ibune alias bangsa lelembut. Pancen penulis tau dijarwani dening kancane penulis menawa wis dikudratake dene manungsa jodone manungsa, widodara jodone widodari, reseksa jodone reseksi, bremana ya karo bremani. Nanging ya nganti ana manungsa kok jejodohan karo liyane manungsa kalebu ora lumrah, kepara aneh lan mukal. Ning jare ya ana sing ngono kuwi. Yen sing kakung manungsa, sing putri lelembut. Mengko jare yen peputra ora katon, ora bisa disawang. Suwalike yen sing kakung bangsane lelembut, sing putri manungsa. Wujud putrane mesti katon bisa disawang. Ning ya mesti duwe tandha dhewe seje karo bayi-bayi asli liyane. Ya ora diselaki. Nang donya ki pira-pira perkara lan prastawane. Kaya dene ana awan ana bengi, ana susah ana bungah, ana urip lan uga ana mati. Dadi ora mokal yen ing bebrayan agung ing donya iki ana prastawa kaya kang dialami dening Pak Tejo. Manungsa lumrah kang palakrama karo bangsane lelembut kang disebut peri. Para maos, wektu saiki nalika penulis babar cerita iki, penulis ora mangerteni kabar pungkasane Pak Tejo. Apa isih sugeng, apa wis seda. Awit pancen wis 16 taun penulis ora nate pinanggih meneh karo Pak Tejo. Dungane penulis, saupama piyambake isih sugeng, muga-muga Pak Tejo tansah diparingi kesehatan lan kekuatan. Penulis nyuwun pangapunten ingkang kathah, awit penulis wis mbabarake kisahe. Nanging yen piyambake wis seda, penulis melu ndedonga muga-muga arwahipun tinampi ing kersaning Gusti ingkang Maha Kuwaos. Ora ana misi apa-apa lan karep apa-apa. Mungguing penulis babar cerita ing dhuwur. Penulis kepengin andum pengalaman kabeh para tresna Joko Lodang lan buktekake bilih prastawa sing dumadi ing donya iki kabeh wis dikersakake dening Gusti ingkang akarya jagat arepa miturut bangsane manungsa. Prastawa kuwi ora mulih nalar, nanging mungguing jagating panguripan ing alam liya. Kedadian kuwi pancen ana temenan. Tan kabeh mau wis ana sing ngatur. Sing ngatur yaiku Gusti piyambak ingkang Maha Kuwaos. Awake dhewe ming titah sakwantah sing mung manut sumarah marang karsaning lan pestene Gusti ingkang akarya jagat.